Proto Jaya Prawadya Bala Diwijana ayo nek gak manut Baladewa dadi watu sing dadi watu sapa Baladewa damu dadi watu Suraprata Jaya sing dadi watu sapa yo aku tak udani lak yo isis aku tak udani sing udani iki ya sapa kok kena sik suwalan ngono kok iso muga. Iya kaki atulun Semar. Jeneng kita ora luput jalaran. Sliramu pinangka pamong gelem duwening niat yo ki mau nundung Sukerta. Ulun wis ngandhake lamun jeneng kita wis pantes ya kuwi mau nundung Sukerta apa dinulung kala ana ing bumi Nusantara. Lah mula ngiras-ngirus jeneng kita ketemu lawan ulun, jeneng kita bakal ulun Winisuda pamong sejati. HRY Channel Gunung Kawi. Ono pandhita karya wangsit pindha kembang hangan ceping pawang golek ono susu angin ngendi kali kangkung boten sisih panduk kawula ingkang wingking menika Raden Janaka kundang pangaing Pandhawa lanangi jagat jagoning Dewa Ratuning Widodari. Lho nggih kula pun permadi nggih kekasih Raden Janaka. Ingkang ngajeng piyambak Nalindra ingkang kadunungan Ludira Seta. Nalindra ingkang kesawungan sabar tawakal mabah manah. Menapa panjenengan Prabu Puntadewa? Lho nggih pangestuaken dawuh Sang Panembah. Agul-agule negara Ngamarta ingkang pinangka dados tuwake negara Ngamarta menika kados Raden Bratasena. Wah, kok weruh iki wirasa yen aku ki Bratasena. Menapa sabab boten ngerti kalian asma panjenengan sedaya? Menapa ingkang badhe nak yenaken panjenengan wonten negara Ngastina kula sampun titi pirsa. Anak Prabu lho nggih pangestuaken dawuh. Menapa panjenengan daya-daya kepingin pikantuk wedare urip sejatining urip. Lho nggih boten lepat lan boten renggang sakrikma inggih menika gegayuhan kula enggal kawedharaken urip sejati ning urip. Aku mung kepingin luluh kayu gong susu angin. Kayu iki kayun iki karep gong iki gedhe. Tegese Bratasena dina iki sakukuban kekarepane gedhe ngger Bratasena. Jenengan napa sampun titi pirsa kalian kula nggih. Lho nggih nek mboten lepat panjenengan niku menapa peparet Begawan Reksi Sukma Lembara. Lho nggih yen mekaten enggal-enggal kawedharaken kemawon wujude sangkan paraning dumadi katerjanjati kayu gung susu angin napa dening lenggahe urip sejati. Perkawis kalau kuwedharaken tetep kula wedharaken ning pitukane niki mboten mawi dhuwit. Pitukanipun menapa Mas Picis donya-donya demrut tanting golek kenyana duduh kuwi. Menapa Mbah? Pandhawa kudu guyub. Bratayuda kudu batal. Ya, negara Ngamarta, negara Ngastina dadi siji sago apa ora ngger.
nganti kebelandang lakune jaran Siadi barep kakangku kudu pinicaya kelawan jlamprong percaya kelawan jlidheng Bratayuda ki kudu dumadi yen ora nganti gumat-dumadi mubadir kabah sinawurwana Bratayuda kira perang awur-awuran ning perang suci mujudke kabah kaya dene neri ben ketok kapake ben ketok gabahe ben ketok kerikile Bratayuda ki bakal mujudke Pandhawa thukul urip sejati bebasane yen to diinteri jagung bakal thukul jagung Pandhawa wiwit kucuk temekane gluntung intahe bebener kena kanggo patuladan titah sakidere satara aja kanthi Bratayuda ora dumadi Nuwun sewu dos pundi Karna Prabu sagun apa mboten nek sagun nang kula wedharaken wong dijak guyu wae keangel dijak mbatake Bratayuda kok ora gelem tegese iki manungsa sing kaya apa dosa Bratayuda yen mekaten kula saguh sang panembahan ora manut marang Bratasena lakon apa sing kudu dilakoni Pandhawa das pundi inggih kula saguh yen saguh Janaka mangestakaken dawuh aku gawekno Nawala ben padha weruh kabeh inggih mangestakaken dawuh sang panembahan menika Nawala isine Nawala seraten nganggo tulisan sing jelas negara Ngastina Katiti Suryawira isine Bratayuda kadumadi negara Ngastina negara Ngamarta dadi siji dijenenge negara Dwijana inggih wis tak tulis sampun menika Nawala sarujuk inggih Mbak Prabu Kuntadewa mangestakaken dawuh sang panembahan iki Nawalane sarujuk kek maju titik wonten menapa sang panembahan sira kudu tapasta kinarya nampa nugraha saka Resi Sukma Ngendara inggih mangestakaken dawuh aja grusa-grusu Yayi Bratasena yen to pancen aku kudu guyub karo kadang-kadangku Kurawa lan batalke Bratayuda pun kakang sarujuk wadi aja tanda tangani tulisan kuwi bener ning surasane ora bener waca sing iso wis to Yayi Bratasena tak tapastane Yayi iki Nawala sing tok serat ki wis ditandatangani Prabu Puntadewa. Lah mula ngene ra ana negara Ngastina, ora ana negara Ngamarta. Iki negara Dwijana. Prabu Puntadewa jenengan dados ratu wonten negara Dwijana mboten sang panembahan. Kados pundi yen kula dadi ratu kadang kula tuwa Prabu Puntadewa Prabu Duryudana. Nggih nak Prabu Duryudana wah dadi ratu ya yen kula dadi ratu kados pundi kadang kula Yayi Prabu Puntadewa kabeh renek sing gelem lho umpama aku gak pujangga tak rakoni umpami kula rakoni dhewe piye yen panjenengan
kajibah dados nalindra wonten negari Dwijana lajeng jejuluk sinten sang kanemban jejuluk Prabu Resi Sukma Lembara lah ya wis kula nyumanggaaken sang Urinang kula kinempit-empit renaning bawana Janaka maju mrene ya nggih mawa sak menika kawedharaken sangkan parengi dumadi katerjan jati sang panembahan dudu sapa pujanggane negara Ngamarta pujanggane negari Ngamarta inggih menika wau Kakang Prabu Bathara Kresna inggih Koko Prabu Bathara Kresna kowe ndak pilih caya nggawa surat iki aja wanti-wanti bali ana negara Dwijana nek durung ditapak astani dening Bathara Kresna pangestokaken dawuh matur nuwun panuwun panjenengan sampun pinitados dhateng kula putra kinetap duka yayasinipi kerot-kerot danang waja netra kotak kathek ngondar ngendir alis nyomenggala cakra pindha kembang warawari pasuryanya mangah-mangah sagedeng urutanane ladalah ana negara Ngastina ketemu Begawan negara Ngamarta ketemu Wongplak jebul luwing para Kurawa Pendhita Durasengguni wis diungkurke dening Begawan iki yen dikeparangake aku kepingin weruh sapa peparatmu Resi Sukma Lembara saka ngendi pinangkamu Kayang kabur kanginan bendang kebaratan kadang langit kemul mega mapanmu ana ing negara Dwijana wah lagi iki aku krungu negara Dwijana walaka wae di negara Dwijana negara Dwijana ya kalebu kowe iki mlebu ana tlatah negara Dwijana negara Ngastina wis ora ana Ngamarta ora ana wis tak dadekke siji dudu Prabu Muntadewa ratune dudu Prabu Duryudana ratune iki bocahe Sang Resi Sukma Lembara weh diajel Simbah biyen wis nate ngandhake
waspada tanah Jawa bakal ana jati klebonan luya. Apa iki dongenge simbah nalika aku cilik? Negara Ngastina, negara Ngamarta sawijining negara kang katelah ayem tentrem. Jebule klebon dolat muka sing ora jelas tlapahe. Akon-akon Nalendra negara Duwijana ning nyatane sing dinggeni negara Astina. Sapa peparapmu? Reksi saka Manglembara. Wah, Reksi Sukma Manglembara. Kowe kuntul tok unekke dandang-dandang tok unekke kuntul. Mongko jeneng Resi kuwi resik. Jeneng Resi kuwi kuat bedake di sing apik lan di sing ala. Jeneng resik ki aja nglakoni sing ala. Lho kowe kok malah ndak aku ala. Negara Astina ki dadi ratu Prabu Duryudana. Dene kok wani ngagelah ana negara Astina jumeneng Nalendra. Sapa sing milih dapurmu dadi ratu? Sapa sing milih dapurmu dadi resi? Lho, wong ratu kok ngendikane kaya kowe ratu saka ngendi? Kowe kok ngerti nek aku ratu? Ndeleng sandang nganggomu kuwi Nalendra. Nek kowe wis ora weruh karo aku rauka ben cetha olehmu nyawang. Olehno paningawangmu bukaan pangrungumu. Cara basane arek Malang lekno mripatmu bukaan gobokmu. Prabu Baladewa Resi Jalandhara ngerti? Ngerti Solo. Prabu Baladewa resine ya dawa. Wo, parap bocah. Prabu Baladewa, Prabu Baladewa Resi Jalandhara, Resi Jalandhara. Kusuma Waligita, Kusuma Waligita. Ayo, ayo. Ngerti? Ngerti. Lho, kon diroke kabeh, lho kon diroke kabeh ditiroke. Minggat. Minggat. Lho, lho. Kok munamuni. Wong-wong durung kowe mati tanpa aran ngaku kowe jajal saka ngendi? Jajal teko ngendi? Kowe aja jarak apa kowe ngenteni nesune Prabu Baladewa. Rawe-rawe rantas malang-malang tak tutung kowe gawe onare Nusantara. Sembret kulitmu tak kelongkop, kulit tak bakar dagingmu yang perlu tak kecapi, tak pangan sak kabeh-kabeh. Lho gerakan. Aku itu kayak kalau tak bakar ki apa ya ana daginge. Ora mung ngomongi daginge ning perkara iki. Ngaku ra kowe. Lho. Resi Sukma Lembara. Nek pancen kowe tekan kene manuta tak wini suda jumeneng ya kowe mau Resi utawa pujangga. Nek mung ratuke pangkate apa? Kowe dak dadekne nang negara Duwijana cara-carane ora nganggo pitukon dhuwit, ora usah dilirani bondo donya. Carane piye? Papenono Semar. Wah. Ora bakal Prabu Baladewa mukti ancik-ancik marang sesaraning liyan. Apa paedahe aku tok wene bagat rancak ning nek gawe susah liyan. Paedahe apa aku pangkat ning nek gawe pati liyan. Luwih becik ngaku kowe bajingan saka ngendi? Lho. Kowe gelem ra kowe, ra gelem bali iki negara kowe parep. Ra gelem ngaku mati ngaku kowe. Kowe nganggo jeneng Resi. Ayo. Ora percaya Prabu Baladewa luputing Semar apa? Luputing Semar arep nundung kala mongko ker ngresiki Nusantara. Kok ndok musuhi ateges kowe iki dudu manungsa gelegermu Sang Resi ning kowe iki dudu resi ning basa. Ayo ngaku. Ora gelem ngaku, mat. Ya. Ora bakal mati ya. Nek mung jotosan ora ndak lor, ora entuk lor asane. Iki pangeran-ngerangku. Ora bisa ngomong tak bengkem cangkemmu.
Apa wajibmu? Apa wajibmu? Aku. Iki ora digelap miting-miting kae. Gelap sayuta kontrae. Duryudana Begawan Durna Sengkuni lole nggih pangestuaken dawuh saperempat iki mung cilik sing ndak gelake Prabu Yogi Baladewa sing gak manut bangkang pramataning Resi Sukma Lembara wah bakal tak dadekke watu ayo sanad sinamatan daya dinayan kabeh padha memanuhi kaya apa Janaka anggone dipujanggane negara ngamal oleh nggih panjenengan dadak mandhet kancane wis do budal kowe kok mandhet nggih Mbah nuwun sewu kula nyuwun siye panjenengan Mbah nek ningali napa ingkang panjenengan aturaken kok mandi gelak kalian Prabu Baladewa miber nggih ta sedayaning Pandhawa sampun manut kalian jenengan Mbah kula nggadahi ewuh pekewuh tobat kowe arep nuwun apa niki kula niki nyambut damel ruwet rejeki seret bojo niku namung bulet kadang sore dandane siset nganti kaya lepet nek wis kadung duwe kekarepan ora kenek diempet monggo kula niki nggih ngempet kula niki gampange najang topate kula niki sobek lah kula nyuwun rejeki kowe njaluk rejeki apa niki enten TOGOG enten SGP enten Hongkong niku lho Mbah king kula dadi kesane king damel kunci Mbah nek pancene kowe kepingin weruh hakka ben sugih dadakan golek ana sada sing kenceng tanpa diketok lho lah niku napa Mbah napa sapu dudu tegese napa sada lawas dudu lah sada kenceng niku napa nggih enten lek ora ngono kono isore wit elu lek pancen iso keceblokan lune woh kowe bakal antuk ngene ngoten kula tak turu sore elu nggih Mbah heeh dadi wis kula mboten megawe kula namung ngenteni ceblok elu ngoten iya bener nih melu mau aplau nganggo bantalan godhong Raja Mala bebasan aja turu lek gak ngantuk aja mangan nek gak luwe kowe tangi lek wis keceblok
lo ya di ing kene margane kowe bakal sugih dadakan turu aja tangi-tangi lek durung keceblokan luwe-luwe lek keceblokan tangi sing gedhe ya ni waduh lek ketiblon tangi sing gedhe ya modal Kuse kuko kulo kemenangan biasa pecah cancutku merget manjing samudra lulyagreng lirak-lirak suminget hanampa sumus pada kira nganggo sisih pandungan iki kaya Yayi Harjuna Janaka nuninggih Koko Prabu mangestokaken dawuh mokal lamun ora ana wigati kang nduk singitke kanthi riweh kupating dumlewer ambekamur bodusung Janaka ana ngopo Yayi Janaka nuninggih Koko Prabu mangestokaken dawuh anggen kula jemujug wonten ing negari Indrawati pinanggih kumplang dadar pisan boten wonten wujuding titah utawa manungsa. Gusti kang akar jagat manggihaken wonten cak tengahing dedalan anamung bekti kula Koko Prabu mugi katut ya Janaka. Tak ora puja pangestunipun Kakang Tamanana Yayi inggih. Gurawan pamundi kula mugi andadosaken jimat penakno Janaka. Iya wis dadi kandha ana parigawe apa Janaka kula dipun pinicaya dening Sang Reksi Sukma Lembara supados manggi pujangga negara Ngamarta mboten sanes inggih Koko Prabu sawise ketemu Janaka supados tata astana Nawala sarujuk isine Nawala Yayi negara Ngastina Ngamarta sampun dados setunggal katelah negari Dwijana lajeng ratune Prabu Reksi Sukma Lembara ewadene Bratayuda kedah dipun batalaken wae ladalah Janaka kuwi ora bener ya Yayi ora bener inggih senasa lepat menika namung nuruti gesang supados enggal kawedharaken sangkan paraning dumadi katerjan jati urip sejati-sejatine urip menika kados pundi daya-daya Pandhawa kepingin titi pirsa Koko Prabu weh dudu srana kuwi Bratayuda kudu dumadi jalaran Bratayuda kuwi perang suci tanduraning Pandhawa undu-unduane benjang yen Bratayuda bakal nukulke watak sejati Janaka mboten Koko Prabu panjenengan kedah tapa asta yen pun Kakang ora gelem tapa asta piye Yayi boten wonten gunane anggen kula manggi Koko Prabu yen ndok anggep pun Kakang ora ana gunane ketemu kelawan Si Adi kula anggep musuh satru juling cakapan
kudanganing para winasih yen to Siadi lan pun Kakang ki ibarat suruh mumah lan murid yen sinawang siji rupane diniki tunggal rasane. Janaka antaraning pun Kakang iki padha-padha titising Wisnu kang ora dikeparengake ya kuwi mau lungguh utawa ngadeg sarta malang kerep. Waduh inggih apa Siadi nantang pun Kakang? Lho sakarepmu Janaka. Nek pun Kakang kon tapak asta ana Nawala Saroja pun Kakang ora bakal tandang. Jalaran Siadi kuwi geblandang lakune nafsu. Kudune Siadi bisa mekek hardaning hawa nafsu krana Siadi iki ibarate urip ngono kusir. Tumindak sing ora bener kuwi jaran. Banjur Siadi iki numpaki raga. Siadi iki numpaki kereta. Aja nganti kusir geblandang lakune jaran. Yen bisa jalan kudu manut pamangkae kusir. Nek ana kusir geblandang lakune nafsu, kusir geblandang lakune jalan, rusak ya ragamu ya. Kanjeng langit semula katon bincang alis samawe kandrung sabaran kadulu germo yakmayin Yai Harjuna nuwun inggih aja nganti Siadi urip ana ing alam donya neteske banyuning mripat ana ing Batara. Nek sak lumrahe manungsa ora dadi baya ngapa. Yen nganti Siadi lan pun Kakang neteske banyu ana ing bumi ndadekke bumi sangar. Ndadekke bumi Sengkala, bumi Sukerta ya. Bakal nyandungi sana Adam kang bakal lumarat ana bedalan. Aja Yai. Koko Prabu kados pundi anggen kula bendung ilining uya kang medal saking sosalaning keranten toya kang tumetes badhe tumetes wonten ing Bathara Mantar ing Paningau menika namung mujudaken tulus kula bekti kula dhateng panjenengan getuni gesang kula Koko Prabu Waloka ki mau janji prastya kedah wataking satriya yen to Koko Prabu boten purun tapak asta namung cekap panjenengan nyawang kemawon Koko Prabu kula badhe kendhat suda kalimardha Koko Prabu Janaka padha karo rampung urip ana ing donya urip bejo lara pati iki ora melu duwe iki ora usah dijaluk katimbang Siadi mati konyol kendhat suduk tali murdaya lakon apa sing kudu dilakoni Pandhawa Yai Nawala iki pun Kakang tanda tangan nanging mbok menawa leluputing Siadi dosa kilakane aja ngupadipun Kakang ya Yai nuwun inggih mangestokaken dawuh ingkang wigati Koko Prabu kedah tapak asta wonten ing ya Yai apa ana marang sisuk Negara
ngamarta negara Ngastina nampa panodi. Muga-muga bisa enggal uwal teka panandhan. Pandhawa antarané kula ae padha sing eling lho. Kae kok Koko Prabu Baladewa gegana. Koko Prabu panjenengan areh mandhap saking gegana Koko Prabu. Senaosa menika kula pinanggihan wonten dedalan menika mboten ngirangi bekti kula. Mboten ngirangi hormat kula kaliyan panjenengan pinangka sedherek kakung swargi Sang Prabu Basudewa. Panjenengan menika pepundhenipun ingkang rayi Koko Prabu bekti kula mugi kunjuk Koko Prabu. Buya ndonjo. Buya buah. Pu arek bebubu. Bakul juragan bakso pupil lula lep lebet mok nut yupu lho niki pripun kenging punapa Koko Prabu lelu popo ya bubek bolak lupno boten jenengan niku kenging napa? Wong nggih badane nggih wutuh, sanang nganggone nggih wutuh. Mboten-mboten ingkang cacat, mlakune malah wonten ing gegana. Wonten menapa panjenengan badhe tindak puya wae bebae blas Pak. Ambune abet-abet. Abet-abet, ambune abet-abet bau. Wah iki kene apa iki jak bingung iki. Bu piye kenging kula wah iki bisa angel rembukan. Mangila pun kathah sing dipun pikir. Jenengan menika Narendra ning sampun tuwa. Nggih to? Mula ambeke mari. Rabi siji lak ya wis, aja telu. Lek telu apa? Waya pau. Kula ngak kalian jagat kang gumelar kanthi kembang Wijaya Kusuma. Wonten menapa panjenengan mendika kok angel jeung Koko Prabu? Oh lantalah jebule aut Koko Prabu Baladewa Nalendra Mandura digelap sayuta. Terus dibingkem lah mula ora iso ngendikan kembang Wijaya Kusuma panguripan ing Jawa sabumi tanpa tak depeke dayaning asta walaya sejati Koko Prabu. Prabu Baladewa kok lunggar mau ge ngomong angel. Koko Prabu Baladewa Yai Prabu katawipun Kakang Yai kaya bombong rasane ngatinipun Kakang dene Sadi bisa ngruwat sukertanipun Kakang katitipun Kakang wis bisa alaya sejati Yai. Panemu piyepun Kakang digelap sayuta sadurunge digelap pun Kakang napa ngabare Resi Sukma Nembara pun Kakang
dipingkem Yai. Pripun sami aku slega lumantar si Adi Kembang Wijaya Kusuma. Yai, adikku sing banget tak tresnani umpama Yai. Bocah kok sing klimpang-klimpang. Tak gelap sayuta ora konta. Tak gelape 20 yuta. Ya. Ira Antrata Jaya Antrata Prabu Baladewa tak gelap tak bengkem tak damu dadi watuke. Ayo dadi watune Surakarta Jaya Prawadya Bala. Diwijana ayo lek gak manut Baladewa dadi watu sing dadi watu sapa? Baladewa damu dadi watu. Surakarta Jaya sing dadi watu sapa? Aduh. Cindane debinan aku. Sing ngamblek bokongku iki sapa, Dik? Surakarta Jaya Merata Prabu Baladewa dadi sing dadi watu wis. Lho. Jaya. Lho. Kawanan di nang tebu-tebuan. Aduh, tak apake. Tak udani. Aduh. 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 Aduh, lah kok rasane isis. Ati ka isis piye? Gombalamu tak uncalke ning tebu-tebuan. Soalmu ning kopi-kopian. Waduh. Hati aku tak udani wonge munduh kurupe panantun. Hati aku ada. Aduh ya. Aku tak udani lak yo isis. Aduh. Aku tak udani sing udani iki ya sapa? Kok kena sik suwalan ngono kok iso mulih. Ayo, kowe ngaku ra kowe. Kowe delah-delane bumi. Ayo, ya apa iki? Ayo. Aduh, aja diperkes-perkes. Rasane perih. Tak lemet iki. Aduh. Apa iki? Kon ndelek HP nok ini. Iki dudu HP. Apa iki? Entang, Apa? Entang. Apa? Kentang. Kentang kok atos iya durung mateng. Aduh. Kentang apa? Kentang junggut. Ayo, orang ngaku tetep tak rabuti ulung. Aduh. Ganda Prabu tulungono aku kan. Long-long indriya manguh mangungkung randukan nimang mendah yang tanduluso salku sadya upama tuhun
umring nalendra muda wuwusen rapuh boten sisih menika kados sang Resi Sukmong Lembara. Tuh, iya Sidasa Kumara panjenengan ingsun ulun iki Resi Sukmong Lembara. Ya diarani ya kuwi mau Koko Prasetan Gandamahit Bathara Kala pikulun ngono. Lah sanjangan jenengan wonten pundi? Waduh ora ngerti. Bedhuk karo Prabu Baladewa tak pikir iki bocah iki tak gelap lek ora adoh. Terus tak gelap maneh sarta tak damu ben dadi watu. Lajeng dadi watu. Dapat dadi watu tak damu iki. Surakrata Jayamrata jan gak nyurigake blas. Tak damu kaya dadi watu ning tak tinggal mungkur karo jingkrak-jingkrak. Bokong iki didupak sikil loro mak blek. Aku ya sik ra percaya lek sing duplak iku mang Prabu Baladewa. Tak pikir lek ndelok gedhi-blake gedhe iku tak pikir lek malah Bu Suliati. Tak pikir lek Bu Suliati. Tak pikir lek Bu Suliati yang diblake nang ngene Bokong. Bu Suliati. Lho. Kok ngerasani gendakane dhewe-dhewe. Ya ampun, ya ampun. Tak pikir memang lek umih perkara apa. Lah kok jebule lebutan lanang. Ora gelem ngrebut aku ae. Lah kok umuk rebutan iki aku biyen iki aku alah. Terus sakmenika gombalan jenengan. Gombalane ya wis mbuh ora tak goleki sing penting baleni gombalan ana ereng-erenge Gunung Siem. Imbang kok ora kaden. Ayo baleni gombalan ana ereng-erenge Gunung Siem. Nggih, yen mekaten monggo sumawi kula dherekaken timbang niki mangke sak boten kajen. Iya kira wis saiki wis ora mikir sing liya-liya. Sing penting bali ana ing asale dhewe-dhewe. Kowe tak balekke ana ing Gunung Siem. Lah pun ulun tak munggah ana ing kayangan puncak kaya kuwi kayangan Suralaya Prasetan. Nggih. Kula dherekaken sampeyan. Kayune rasa jati pangira jagat godhong kinaryara amambe pratopo mereka kembang lintang saloka langit
kasirat pun lan udan bocah koso bengkah pertiwi bayu potro yen kembang manur mongso madya-madyaning larang rimaros gandring kandha suduk kumedal kadya kedhep kenyote nari krama karana tengkarnan ron-ronan panjreng siti tidem permanen purnawing triruka tama candra kirana indah anglela pinur dawing Suratri sinau gitaning Brahmana ingkang kapadaring sing tubi sampun tengah wayah dhewe wonten sampeting kandha nalika semanten sampun wancine gara-gara gara-gara sampun paripurna purnaning gara-gara jebeduling kuna kawan catur werbine taat iman eling kelawan jujur gegojekan wonten madaning dedalan jatan kintun Kyai Lurah Semar nala garing Petruk datelah bago guya rukun karo tangga keparo amit wiloso
tuna si Joko layar mbok si kading sir kumuning legek humel sadulita lae anakku Bagong sumringah anakku Petruk katon gagah anakku Gareng katon gembira dole wonten jauh kok yama dawuh wah yama dawuh swargane wong tuwa ki nyawang anak rukun swargane wong tuwa ki nyawang anak doguyur tak ibaratke nandur dimen tukul yen tukul bisa subur yen subur bisa wah tegese wong tuwa ki bisa ngunduh udangan ngono ya lah mula kuwi wae ya nulis sing ati-ati setiti lan waspada urip ing tataran taun iki ya nulis ayo padha sing eling ayo padha sing sugih donga nulis jalaran taun 2020 iki sukertane bumi Nusantara. Lho kok anjuk taun 2020 iki sukertane bumi Nusantara iki piye to? Lah mula tak ilikke bola bali tak ilikke ben padha setiti ati-ati lan waspada nggih. Ancer-ancere taun 45 kae jamaning pangorbanan jiwa raga muhke ya kuwi mau kamardikan kanthi persatuan dan kesatuan nanging tinebus lutaing marus ora jeneng mokap kanthi guyub rukun bisa merdekake bumi Nusantara ning kurbane ora mung siji loro ewonan banjur 20 taun kuwi taun 65 ngancik nang 65 Nusantara ya nandhang Sukerto jaman kae G30 SPKI wah iya ya ngancik 20 tahun 85 kae jamane Petrus akeh wong mati diglangsi banjur tahun 2000 ya kuwi mau 20 mari 2000 swidak 5 85 tahun 2005 tulis numplake banyu tsunami lah 20 tahun nang 2005 kuwi 2020 ya 2020 iki ya tahun iki lah sadurunge tahun 2020 ngancik 20 tahun wilangane 5 nuju tahun 2020 hitungane wong Jawa tiba mangga bathanga tegese akeh wong mati jaman Petrus kae lah ing taun 2020 iki luwih gedhe dole mangsa ketiga banjir gunung amblek lemah longsor ya lho gunung kobong banyu amber ndut durung sing kesandunge alam padang kesrempeting alam marata tule lah mula pun Rama ki kepingin ngguwah Sukerto ben kabeh slamet ning bumi Nusantara wah ngono ya mok ayah lah mula sadurunge pun Rama ki nindakake ritualan paring panglipur lan matur nuwun mligine marang panjenenganipun Bapa Sugeng pinangka tuwaking desa Tempur Lor kuli. Dukuh Tempur Lor ya Mak. Iya kuli. Ugi matur nuwun dumateng segenap panitia sedayanipun.
Bapak RT RW warga masyarakat Tempur Lor sing wis nyengkuyung sedekah bumi utawa slametan duka kaya dene wong iki lho Lek. Jalaran iki kudu ditindakake, iki tradisi eling jaman mlebuning agama suci ana ing tanah Jawa kuwi ketemu lawan sabda palon naya gendong oleh ngrendakake agama suci tradisi Jawa aja nganti diilangi. Sing kulinane tayub ya tayub, sing kulinane wayang ya wayang, mergo nek nganti tradisi iki diilangi Wadyabala Sukerta Sengkala bakal mbalela tuli. Ayo muga-muga kanthi srana kaya dene iki pinaringana kawilujengan kasugingan kasirnakna sedayanipun Sengkala napa dening Sukerta. Wah, lek ngono dalange ya sugih donga ya. Ha iya to, Lek. Dalange aja sugih mungsuh ning sugih donga. Lek sugih mungsuh golek sandang tangan angel, ning nek sugih donga bakal berkahi lho. Oh, iya. Luwih-luwih dalang. Nganti duwe rasa elek karo dalang mligine aku dhewe lek perkara liyane monggo. Nek martak nganti elek karo dalang liya-liya watone ku tak sawang wis apik. Wah, blenggune nyepak to. Wis janjiku karo sing gawe urip aku diwenehi lara njaluk urip, nek diwenehi urip ora bakal tindak ngelmu kaya karo sapada-padaku urip. Lah terus aku diwenehi waras tulis. Apa sing kok sandang lara? Jujur lho, Lek. Ginjalku mbiyen iki sing siji wis ora fungsi, kudu diilangi. Tenan sumpah. Lah terus apa neh? Lah bendolaku kiwaku wis melorot tegese hernia iku wis melotrok meh teko dengkul. Tenan iki lho. Darane kadar gula wis melebihi batas. Tegese wis 700 punjul pira. Ning nyatane aku percaya karo sekali jagat, percaya karo sing gawe urip, ning carate ya kuwi. Gusti sing gawe urip kula jenengan warasaken. Nek waras kula mboten badhe sinilah utawa tindak ngelmu kaya utawa tumindak ingkang elek. Kula badhe demen kaliyan sinten kemawon. Waduh. Dadi umur sakmene kok dilakoni sing kaya ngono. Tenan lho, tenan. Ola apa? Kabeh iki prediksi umur umpama saiki swidak 20 tahun kabeh ya wis padha berubah. Lah mulai padha sing setiti ati-ati tumindak sing apik karo sapadane urip ya dulu. Lah ngono ya mo. Lah mula aja seneng-seneng paribasane nek akhire senep ya dulu. Wah ngono ya. Ayo padha miyak lelakon kauri. Biyen iki wong iso mangan enak ngenteni lara. Umpamane Petruk lara, waras truk, kuwi lek waras tak tukokne sego rawon ana ing pasar Ngebruk. Waras gong duneni ngono, waras gong nek perkara te ditukokne rego rawon. Waduh, kulitku wis gluwodhok, bendina adem panas wis pokoke mripat kuning abang keteke bledek paribasane. Pan merem niku kelek nggih. Iya niku ngoten. Niku saestu. Asane iki mboten enten tiyang tangi niku leren glagak-glagak mboten enten langsung padang biar. Lah lek biyen terantanan ora mergo lumpuh. Mergo mripate niki gebuntel reget ingkang wonten mripat mriki ngapunten jenenge kethek. Nek isu niki kelek. Parase gampang kok. Jarene simbok bapak kono kendang metule. Tanganmu dilumake, uyuhe ditadhahi. Templekne di mripat digosok-gosok. Ngono ku dadi tamba kok kowe tak kandhani. Mosok truk lho, kandhani kok gak percaya. Biyen iki tak kandhani ora enek diarani WC api-api ora enek. Ora enek lho iki tenan sejarah. Lah, arek cilik-cilik iki jolek mari mangan wareg iki ora oleh ning kali. Kongkon ndoprok ning sare jambu utawa ning sore rambutan. Nah, terus durung mari pitike ngrubuh.
Dudul. Biyen Bu Silati cilike ndodok ditotol pitik. Sing ditotol iki dudu kuine ning sing ditotol anune. Lah mula seprene iki ya enggak duwe anu tak kandhani. Mosok truk kandhane kok kowe iki ora percaya. Takokne sing biyen tau nglakoni ngono. Lah sunat iku ora koyo saiki, Gong. Sunat iki biyen cepoko. Pokoke cekel pucuke digantol arek cilik ngono kae, wanto dhuwur ora cocok sewendal. Yes. Pokoke sing penting pedhot diucake. Mari ngono diluneni, dikandani lek garing kumen, lek teles pependa. Kaya ngono go ngrekosone. Pak Narto itu biyen manut karo tukang sing sunat. Garing kongkon ngekum, teles kongkon mepe. Lah pilihane piye? Garing kongkon ngekum terus kongkon mepe akhire mari sunat nganti 3 wulan iki ora waras mergo jaman biyen iki ana sing diarani arek sunat gondangi. Ha saiki ora ana. Arek mari disunatne selama dina njaluk rabi. Arek biyen yo ngenteni waras kuwi wulan-wulanan kok tak kandhani. Luwe-luwe wong bayi. Wong bayi rekoso saiki tinimbang biyen. Kok ngono terus? Iya. Saiki bayi krasa srendep-srendep ngono, sing darani kaya dilepen ngono kae. Krana ya wis 7 wulan, 8 wulan. Polahe bayi niku rambuté lak nyokrok. Wis ora betah. Bedahe nang rumah sakit. Ragate ora becik. Bayi ning dibedah ora liwat dalane. Ha nek biyen wis diempet ndodok metu. Ya niki ngono. Pokoke ndodok mak metu. Lah biyen ya petendang iku biyen ya ora rekoso mboke penak. Wong pancen anak ping 4. Dadi ndodok ngono loro anake ceblok. Dadi ditinggal nang ndi lali lek dheke bayi ning tengah omah ku lali. Ya mlayu biyen ku saestu. Lah niku kok pasen niku biyen mboke niku mboten krasa bayi. Ndodok loro keri. Niku biyen niku. Wong bayi niku kok enak niku biyen. Sakniki Sukini nanti Sukini nang rumah sakit napa bayi operasi lho ngoten niku lho. Monggo enten dalane kok ya dioperasi. Lah wong ndok niku mboten enten dalane nggih netes. Lah menungso dalane akeh tak kandhani. Liwat udel iso, liwat dalane ya iso, liwat sandinge dalane niku nggih saged. Dalane akeh menungso iki. Wong wedok niku dalane lek mboten karo 3. 4 nggih saged. Enten sing mau meteng, mau bayi ke ngisor, anake dutaken metu. Dadi liwat mbu, liwat cangkem, dutaken dan luar negeri ngoten. Dadi iman sing ngandhak niku iman. Dadi cek panggah. Lah terus lambe kaya wong bayi iki ya liwat kono jane. Ana wong bayi wis luar negeri ya gak diutahke. Wadane opo mangan gedhog disogok metu. Lah lek bayi sogoke njowo ya ora iso metu. Sing bener lek saiki digolekke kop-kopan sing tunggale digawa rapi petendang niku. Lek wis bayi songo kuwi dikoplok ngoten sing gedhe. Lah terus di langsung ndase niku modot ngenten. Wah, kolah-kolah iki kelakuane sapa kok dikop ngono. Cara bayine iso ngomong ngono. Sudah praktek 3 kali jare Mas Rapi menangani orang bayi. Bayi angel dikop medhok kumpo kali kumpone pedah tangki. Wah, lotong ae. Mosok ora percaya truk kandhani. Wong sing dhewe praktek iku bojone dhewe tak kandhani. Memang supire ya ngono ya metu lek sak liter ganti. Dole. Sing baku ayo padha ya kowe mau nikmati urip. Wah belajar mau. Nek ana lupute aku njaluk sapura ora ketang tembang sak lumbung desa. Daturke kan dulur-dulur ingkang tesih wewengkon pancen iki wis jam 3 lho. Melek nganti jam 3 iki cara wahyu wis temurun apa gegayuane bakal sinedan. Bakal sinedya. Mung golek mari nonton wayang banjur adus utawa wudu. Nawa itu wudu lan sak piturute dikepyok bathuke banjur madhep kiblat
Ndedonga dhisik sadurunge salat. Nek ora kuat salat ya cukup lungguh karo ndonga. Oh ngono. Lah iya sing resik pamikire ben kabul panune. Apa mau Lunggung desa minangka pungkasane ngadicara gara-gara nyuwun barokah pembonan. Ayo Bapak Sukaji dados. Anjane lan kancane turu mati kemuli. Dulur-dulur lek sedaya dadekke marang rasane atiku kuwi. Awake dhewe digatekke dening bola-bola tempur lor ya dadi katitik isih bisa sambung kanthi lumantar kabudayaan. Boleh? Bagong. Apa mau Petruk dalem mo? Rama tak mbajutke lelaku munggah ana ing kahayangan. Kapiye putusane utawa werdine anggone pun munggah ana kayangan antuk sarana ngapa kanggo ngilangi sekeng Sukerta kang ana bumi Nusantara. Dene dene kuwi caket ana Gunung Siang. Kaya ana apa yen ana papane Lebarana ya Culik. Ya nangis sepeda.
Bumi gonceng kancing langit kumut Ketone gencanging ngalus Samawa gandrung saparang kadulu Ukir moyak mayik saking taliwur Gong, Bagong, apa truk wasna kae? Jerone gunung kae cumlorot kaya ndaru. Waduh, iya rek truk, cumlorot kaya kandaru. Roh kowe. Roh. Lan iki kok embuh. Wong yo aja seneng akon-akon nek ora roh ki yo weruh ora weruh. Aja ra weruh, roh ndimbuh iki diarani ora penuh. Kae lho, aku sing diruhi. Lah mula kae tak lebonane. Apa kowe sing mlebu? Mlebu dhisik kok. Waduh, aku lek teko kon mlebu ya kowe ning merinding terus ora pati wani. Aku ora tau mlebu terus. Pira? Ya sak pinggir. Tak lebonane. Kae sejatine apa? Nek pancen kae nugra sing kaya apa? Sing baku mlebu. Wah Gagong kon mlebu gak gelem. Apa terus kok gemreneng terus? Wah yo gombalan api-api lho kok. Alah gombalan apa terus? Wah iki yo gombalane dewa. Lah ora percaya pret. Nek gak percaya tak gawe gombalane Bathara Kala. Luambemu sak barongan. Oh pancen aku Bathara Kala kok. Aku nganggo gombalan lah tapi kok tak ngedeni arek cilik. Wis kowe gelem mlebu ora? Wis enek terus. Wono tak mlebu terus. Waduh gombalane ana loro. Iki sing tanggul. Waduh lek sing cita iki gombalane Petruk iki. Suwalire didodol putih. Watik sing mburi wis meh dobol kaya digawe terus nyambut gawe yo kaya brae gombalan. Aja dikekne bojone tok bruk petutuk awake lali. Suwali bedah ngarep mburi. Ora gelem walah aku tak gawe wae iki dosamu kowe. Kaya ngopo Petruk kaget ora metu. Padha karo kendangane panggoto. Apik. Wow. Lah kaya iso dirokke yo. Tak waske sapa yo. Oh, tinggal guru. Ya ngono lho Mas. Tapi iki bener Mas yo. Tak dung tak tak jreng. Aku seneng lek pengendang kuwi sik gelem guyu seneng. Patuk arang-arang ae ora apa-apa paras ya. Iki tak cuk cengeli terus to kapan tak suwuk cengeli.
Oh, waras. Lho ya apa pokoke pakune metu terus. Wah, aku sak kene. Tok suwuk cengel tak suwuk cengele terus sing metu paku terus. Kandhane tenan. Aku ya ora manut ilmuku. Jajake sing loro sing kaya pengendang nanggen aku gratis ora usah bayar. Lah terus caramu nambani lek bangsa sing loro-loro ngono ku lek wis umpamane tak suwuk ora kenek metu tak golekne palu terus. Tak tutune biasa mesti metu tak kandhani. Gong apa terus? Awake dhewe iki wis saling rupa. Aja glilak-glile kowe. Aja sembrono. Cak sembrono bojo loro wetulina. Sapa kandha aku ora wetulina. Wis kok iki wis meh jam 3 tak kandhani. Aja seneng-seneng kowe. Sing lara seneng ge apane wong urip kon seneng kok terus aku ya seneng ora seneng piye duwe wis bayar kabeh kandhane enak terus nek kene iki tenan duwe karek garing-garing melok ngrasake duwe kopi dulur tempur lor ngono wah tenan kok terus gong apa iku nderane lakon sarep bakal ketemu aja nganti ana gong tinabus les. Kowe iki dosa muka, ngomonge sing gagah, ngomonge sing cetha. Kaya dene ya kowe Bathara Kala. Umpamane Bathara Kala. Lah dalah. Ora sepira kacek, Gong. Ya. Lah dalah. Jadi mudarasane Rahwana ki lah dalah. Ngono wae ya. Praktek terus. Ya. Lah dalah. La dalah. La dalah. Sing rada seru ngono lho. La dalah. Sing rada seru, pancen suarane ngene kok rada seru dengkulmu. Kakek iki kok begal kok ora sudi wong urip sepisan kok kon begal. Ngerayah surat sing digawa Ndara Janaka ora sudi aku orang ngerayah tapi aku tak njaluk ijol widodari ngono ae. Surat di apa lek widodari lek yen dikek tenan kan kenek kenek di winodari itu jajal ku ya sing kasil kuwi apa aku. Kowe kudu aja nganti konangan lho ya, Gong. Nek nganti konangan iki kok gak rampung lakone. Ya wis truk bocah. Ya kowe mau begal Ndara Janaka. Diraja Nalendra Dasangka wonten menapa dawuh panjenengan ngadang lampah kula kowe ngerti lakone Dasamuka begal ngeju brandal iku karmaku aja ingkang panjenengan kersakaken aku arep begal karo Janaka menapa ingkang panjenengan kersakaken sinuwun nawala sing tok gendong wenehno aku umpami boten kula paringaken liranana napa arpa napa Mas Picis bondo donya ora butuh panjenengan butuh napa butuh widodari inggih yen sampun lampan menika rampung kula boten badhe kidro
kula paringi wanita kang endah ing sumistiya garwa kula niki kathah saestu sinuwun wakon kula boten panjenengan mejahi kula paringi widodari kapan dek kapan inggih lamun to lapan iki rampung oke aja sira inggih sangu dhewe monggo kula paringi arta menika wonten arta 50.000 panjenengan damel tumbas roko ya wis ora apa-apa widodarine lho ya inggih ayo ayo sinumbah wis ajake kok seneng. Ora seneng ge apane? Wis lakon kowe bekal, ya apa bekal? Petung sing genah, Bro. Apa? Nyapa bekal. Oleh surat tak nggo apa gadekke ora payu. Wong ku mek surat ora jelas. Ya lek sertifikat, nek dijamu. Lek sing gak kena, Bro. Lah terus kowe, lho petung. Janaka percaya tenan nek aku ki Rahwana Raja. Ampun ngantos begal kula. Petung sing genah. Lek kowe gak gelem tak begal, aku tok lirone apa? Mas Picis bodo donya gak mau. Duit gak mau. Kowe njaluk lirone apa? Widodari. Waduh. Kowe dikeki tenan gitu. Dia sing ngenteni lakon. Pira, Gong? Loro. Tak jaluk situ. Lah, mun aku loro kurang ae. Paling gak aku ki 3 no. Waduh. Alalai Pak Narto. Ya iya lho. Apa kuwi masih aku lek mek loro tok jaluk sitok lha ya mek kali sitok coto paling yo ana tunggale ya mbok menawa ana tapi kowe aja nirokke aku kowe kudu sing kenceng ngono kenceng tetep lakon iki bakal tak rampung iki kulun Bathara Kala. Kuwi arep nyandi Janaka. Lumawat wonten negara Dwijana badhe nyaosaken awala sarujut. Wah, bedhug-bedhug apa ora ngerti bedhug Janaka keblandang nafsu. Kek aku nawala mboten kula paring. Wah, jarah raya. Yayi Harjuna nuwun inggih ngaturaken duka Koko Prabu. Sabab apa sih adi ngaturke duka? Nawala ingkang sampun panjenengan tapak astani dipun jarak raya dening Ikulun Bathara Kala. Kapara kula badhe dipun tadah kala mangsa badhe ditadah Sukerta. Koko Prabu kula ngampil sawetawis sak kedhepe netra kemawon Koko Prabu. Kowe arep nyuwun ngampil apa Janaka? Kula badhe nyuwun ngampil gaman cakra. Kanggo apa? Kadamel nidas jangganing Bathara Kala. Kuwi dudu mungsuhmu Janaka. Gaman cakra ki dudu mungsuhe Bathara Kala. Lajeng supados kula saged uwal saking panandang menika kados pundi
Koko Prabu kula sampun pinicados kalian panjenengan. Are ana eling-elinge Gunung Siem. Yen Siadi mengko ketemu lawan Kyai Lurah Semar ing kene margane Siadi ora bakal ana kala kang ujeng marang kowe. Kuwi kepareng iki kok Gunung Siem Koko Prabu. Maraino semundang yang haruno kadenetrane ngangge rebusananing kukila hari kanikara saketer kini dong aning lir wusing pani panca Dudra Semarana Parigaya apa jeneng kita Mahasasamu munggah ana kahyangan puncak 29. Kula saya menang. Anggen kula daya-daya manggi wonten ing puncak 29 mbok menawi Semar menika nandhang keluputan. Kersa ngarung wonten madyaning samudra pangaksama ingkang agung. Dening sowan kula wonten ing kahyangan menika namung badhe nakyenaken lepat kula niki napa sangat kula napa. Dening kula niki namung kepingin bucal sukertaning bumi Nusantara. Satta temah radya bala prasetan Gondomayit sami Wulandara. Sami Balela. Menapa kula niki kedah nindakaken ingkang pripun napa kula niki lepat nek pancen dipun keparengaken srana
anggen kula nundung kala menika pripun minggu. Iya Kaki Atulun Semar. Jenenge ora luput jalaran. Sliramu pinangka pamong gelem duwening niat ya kuwi mau nundung Sukerta. Ulun wis ngandhake lamun jeneng kita wis pantes ya kuwi mau nundung Sukerta apa dinundung kala ana ing bumi Nusantara. Lah mula ngiras-ngirus jeneng kita ketemu lawan ulun, jeneng kita bakal Ulun Winisuda pamong sejati. Pecah jancut kumregut mancing samudra mulya dreng diulur bombong raosipun raos dene menapa kula dipun Winisuda pamong sejati dene sranane menapa piwulur ora usah ndadak nganggo srana ya kanthi kekuatan kita Ulun Winisuda ya kuwi mang jumeneng pamong sejati utawa kami tuwa sejati jeneng kita wis kawanake nundung kala utawa nundung Sukerta mula gawe waspadakna ana ing ngereng-ngereng gunung sing mesake marang dendaramu Janaka nek ora ndang nduk walke ya kuwi mau marang Sukerta kang sinandhang dadosaken penggalih Kyai Semar kula bombong sampun pinanggih kaliyan panjenengan Kyai. Ndara Janaka wonten magepokan menapa Ndara? Wanti-wanti dawuh Kaka Prabu Ndrawati bisane uwal teka Bathara Kala nek kula sampun pinanggih kaliyan Kyai Semar. Dadi Janaka diuber-uber Bathara Kala. Nuwun inggih. Lah endi Bathara Kalane? Menika klimpang-klimpang wonten sak ngandhape wit Mandira Kresna. Mapane wonten ereng-erenge gunung Mansumbari nggih Gus. Mangke mungsuhe kula Gus. Nggih, Kyai Semar matur nuwun panuwun. Klimpang dia Mansumbari Bos, Mansumbari. Ayo Bathara Kala mrene iki lho. Ayo Bathara Kala mrene. Kurang seru kedhi Gus, kurang seru.
Bathara Kala mrene kurang banter anu Panarto kok Sumbar sing banter ayo Bathara Kala mrene sing banter Bathara Kala rene yo iya apik soal ayo Bathara Kala mrene Sumbar Mucio Majiwa Sumbare Cio Majiwa sapa sing sumbar keping caket karo Bathara Kala iki kok ana bulu sangkrem kok kene bulu sangkrem jengkul ngono kaya ana bedhase putih Bojo melok-melok kok aja melok apa to anggit aku raruh karo kowe to kowe iki Petruk sing mburi kae sing ngarep ki Bagong lho lah tenan to kok kowe iki jaluk aku truk untuk loro kok keplak lho kok keplak dhewe kowe pancene wong iki ngaku cejak karo wong tuwa iki kudu sing lugu aja mencla-mencle tempe sore jele kapan dadi mendol wah kowe wah Dole gombalane ndang ditinggal gek mlayu kasih duwe gombalan mrene tak putusane ayo kok tinggal kok Kyai nimbali kula pun Anoman Rama Dewati panjenengan menika gadhah ganda 3 perkara nggih maestaken dawuh ingkang setunggal kadamel gonto gandane manungsa lumrah ingkang kalih gonto gandaning ratu ingkang lumrah lajeng ingkang angka 3 damel gonto gandane sing boten lumrah maksudipun gandane jin setan priprayangan gondorung klek-klek wong ngajeng jenengan nyambet gandane napa gandane menungso lah sakniki nyambet gandane menapa gandane jin setan panjenengan kok mendel mawon sing mendel sinten rame-rame unen-unen mono Anoman kowe jane wis ngerti karo aku ning kowe etek-etek ora ngerti ayo sapa ulun aja mamerke kowe derajatmu ulun apa ndek anggit aku ya ora ngerti lek dapurmu ki Bathara Kala kowe iki sing kalebu uyuh paribasane kalebu banyu karo aku lho sembrono aku ki Bathara Kala sing kudune nadah kala mangsa lha apa kowe arep mangan aku tetepi bakal tak pangan kowe semar
Aduh Mar, aku to kempit Mar. Aja dicedakne karo kenal pot ya Mar. Aduh. Kok penak kowe. Ayo kowe ngaku ra kowe. Lek ora ngaku tak tokke aji-ajiku bodro. Ayo iki mumpung mari mangan soto. Mari mangan gule. Ayo ngaku ra kowe. Iya ya Mar. Aku wis kapok Mar, aku kapok. Aduh kok ya tenan Mar aku. Kapok ra kowe. Kapok Mar, tapi ya tak wenehi pisan-pisan. Pak bung bung pak bung bung pak bung bung. Kowe wis kapok? Aku kapok, nek kapok kayak gombal kamu nggon tanggulne ya Mar. Kempit ora iso bah jalaran bokongmu semono gedene. Nalika semono aku sik cilik ora iso bah tok kempit. Ning saiki aku gedhe. Ayo nek kowe arep ngempit aku ngempit sing endi? Tetepe kowe bakal tak pangan. Lho, nek kowe arep mangan, mangan. Pangan. Panganen Ndara Kala. Wah. Manut Sumarya. Enak alot. Mudun. Kok isi alot mudun. Iki rada empuk. Empuk panjen kuwi bolongane. Waduh. Aku kaya-kaya wis ora iso menang karo kowe, Mar. Ora iso menang. Bathara Kala. Kowe ngerti ya. Kowe alung tak tundung saka kene. Arep dikaya ngopo kowe nek menangke aku ki ora iso. Jalaran aku ki weruh tulis kang ana sarandu badanmu. Apa wae Semar? Mantra kang ana ing badaning Bathara Kala termasuk ana ing bathuk ya kuwi mau mantra purwaning dumadi sejarahing Bathara Kala. Terus ngopo wae Yai? Kang ana telak ya memang sastra tinelak. Sastra tinelak iki kang ana telak ing Bathara Kala. Dene kang ana dada kuwi Rajah Kalacakra. Ora usah ndak unekke mergo aku wani kandha weruh tulise. Kejaba lek sing ana geger ya iku mang mantra caraka balik. Ulene ngotong dagama nyaya jadapa lawasada karacana. Lah kok walik pancen kelakuanmu ki kualik. Tegese sing kualik ki sing apik tok nggih elek, sing elek tok gawe luwih elek. Lah benere ana caraka, Rata Sawala padha jaya monggo bodho. Waduh Yai. Urip Yai kaya dilolosi. Badanku sak kujur kaya dilolosi Yai. Yai Semar aku njaluk pangapura. Ya. Kowe wis tunduk takluk karo aku. Iya Kyai, aku tunduk takluk karo kowe. Yen ngono kepara kowe takon bali aja ganggu gawe. Ana Banjar pekarangan kene mligine ana ing tempur lor kene. Nanti kowe klimpang-klimpeng ana ing ya kuwi Banjar pekarangan tempur lor kene bakal tak banjur ning Kawah Candradimuka. Waduh, yen ngono panguwasamu kuwi dewa. Ya Bathara Kala, enggal tak tundung kowe kudu bali ning Prasitan Gandamayit. Ya Bathara Kala, ning aku njaluk ulang sari bebasan sajen. Gedang lan sak pituruté tak nggone buka lawang Prasitan Gandamayit, tak nggone manti-manti wadyabala Prasitan Gandamayit ben ora ganggu gawe
ana ing ladan tempur lor mrigine bapak ya kuwi mau panitia bapak kami tuwa ugi sedayaning masyarakat desa tempur ler nek nganti cidra ing janji ana reget ana ing kene aja ameng iya ya kaya Semar legakno kuwi kunge bareng tak gawane mengko timbang kedisikan tukang lampu iya Pak Dalang aku matur suwun mumpung isih utuh gek sapa-sapa sing jukuk kula Bapak Dalang marang ingkang dadosaken penggalih kula Kyai Semar katitik kula ayom-ayem tentrem ateges Pandhawa sakukuban mukti ngawibawa paudin donya Krawati boten wonten ingkang dipun wastani lemah sangar utawi samar sedayane manggih rahayu tara awi tawar Kyai Semar ayo Bos Terima kasih. Wah, cewek patutmu